lho iki. Betina kok janji nek ora tau ono sing ditepati. Harusnya engkau mengerti Ini Puspitasari. Jarot Bisma. Jejantunging ati ora bakal jarot balen jani ra ono wanita iya aja sumelat Bisma ora lain hati. Sing wis ya wis sabar. Ora iso ya wis. Ora iso ya wis. Goyang. Setyo tresno lan
Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Luar biasa reksa budaya. Wis kis rasa konser ya. Konser. Panggungnya 5 meter. Luar biasa Nek tenan. arek konser, Mas lagunya apa Mas? Mas lagunya apa Mas? Lagunya Lagunya apa? dangak-dangak ngono kuwi ora masalah. Menika pun setunggal kali lelagon samangke pun aturaken samangke Nggih. kantun dipun tarik ya. Iya. Lagu selanjutnya nderek dari teman-teman belakang. Derek wingking mawon Mas. Inje Mbak Jarot. Feni menika ugi ngaturaken nyuwun ngapunten. Nggih. Mbok Bile Mbak Feni dalasan kula samangke sewantene esek-esek menika nembe masuk angin Pak.